Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kemis tanggal 24 April 2025, cikal bakal channel ten Desa Mertan, Kelurahan Wirun, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Mertosari. Eyang Mertosari kang babat cikal bakal Desa Mertan, Wirun, Mojolaban. Bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Mertosari, kula caosi pirsa makomipun mengke saged dipadosi ten Google Map Eyang Mertosari. Makomipun ingkang wonten pager ijo nika, pager tembok ijo. Kula ndek wau sampun suluk salam dumateng Eyang Mertosari cikal bakal Desa Mertan, kalih donga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para sesepuh. Niki makome pun anyar nggih. Menika makomipun Eyang Mertosari. Niki sekitaripun makome pun anyar, mboten enten makom batu andesite, mboten enten makom baru niki. Mengke literasi sejarah kula paring ten kolom deskripsi. Cikal bakal Eyang Mertosari dibangun tahun 1995. Nika kilane mriku masjid. Nek dereng gadah wudu ten masjid nika rada adoh niku. Kula caosi pirsa sekitaripun. Niki anyar sedaya makome niki. Informasi saking cikal bakal channel dinten Kemis 24 April 2025 nggih punika sowan dumateng Eyang Mertosari cikal bakal Desa Mertan, Kelurahan Wirun, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo. Mbok bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di subscribe, like, kali share mengaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel. Matur nuwun.